Iki kula sak rencang silaturahmi wonten dalem panjenengan. Ngapunten menawi mengganggu anggenipun ngaso. Saged nggih. Ngapunten menawi kedangon. Kedangon mboten? Oh, nuruti antrian. Ngapunten niki kula menawi jenengan kepripun kula ngundang jenengan niki? Mbah sinten ngoten? Mbah Kategan ngoten. Ngapunten kok jenengan kados galak ngoten. Napa pripun? Wah ngoten. Wah jenengan iki ngapunten bagian perang napa pun? Komandane. Nggih. Singkir keteng pundi niki? Lah napa dadi rebutan niki? Namine napa kerise niku? Jagat Pamungkas Raga. Kalih niki pasangane. Wo niki lanang wedok ngoten. Wo niki kangge pun mateni pinten tiyang niki? Ora ketung. Sing kali udul saka tanganku wis ora ketung nyawa sing mlayu. Niku jamane kerajaan sinten? Geger-gegere Yogyakarta. Oh, ngoten. Lah niki jenengan pun mboten betahake. Kula selake. Mboten kuat. Oh, mboten kuat. Kula astopi panjenengan nyuwun tulung mangsinggake teng papan pundi kemawon. Ning wonten sing tiyang mriki ajeng mendhet mboten? Katasan. Ning mboten kiat. Boten mergot boten enten sing ati resik, sing ati apik. Mengareke dolanan pusaka sing tak gawa iki. Oh, ngoten. Lah niki kersane jenengan kepripun? Kula aturke panjenengan sakersa panjenengan mangsingkirke sing adoh. Berarti jenengan iki selama niki namung nyegemi niki nggih. Ngoten. Niki kula bantu nyinggahke sing sak rapete nggih. Sakersa Nggih. Kula tampi cobi nggih. Sampun lega jenengan. tugase kula sampun rampung. Berarti jenengan ngentosi kula napa ngentosi rencang-rencang rombongan iki? Saking panjenengan sak rombongan sing ngertos papane. Kula nate sowan teng kene Raja Cirebon iki sami ken anu. Ken dugekke napa keris sing demek tombak. Sami. Wo sing Sunan Cirebon nggih.
Sanesipun pun kula singgahke. Niki kula kumpulke mriku saged. Monggo sakersa Nggih. panjenengan. Ikhlas nggih. Mangsek saene kula dekek teng napa nang ini Layangan. penjara langit nggih. Monggo kersa panjenengan. Sampun benen persani. Lego Pun plong nggih. Tugasipun rampung. Nggih, nggih. Wonten melih ngoten. Menawi do mriki do njaluk napa? kesaktian. Oh, kesaktian. Lan jenengan apa sakti? Ceriosi. Tuh ceritane. Jaman riyin Ngoten. pusaka ingkang kula beto Nggih. niku wau Niku asale saking pundi? saking empu Empu sinten? Empu Gandring. Saking wetan. Oh, ngoten. Lah sing dimapang kita mriki sinten sesepuhe mriki? Leluhur mriki sinten namine? Enten mboten? Namung jenengan. Wo paling sepuh jenengan. Ning sampun do nampi sedaya niki wau. sampun saking padane panjenengan bungah sedanten Sampun do nampi bungah. sampun mawon jenengan sampun di tugas menika pun Nggih. Kula namung sagete bantu doa. Mugi manfaat berkah. dongane panjenengan niki sampun teng mriku pun bunga tiyang Nggih. Ngapunten niki Pak Maryanto, Pak Suhar, Mas Epan, Pak Jumadi, Pak Mu'i kula niki silaturahmi ziarah. Mugi leluhur mangestoni. juang nganti akhir cekeli opo sing diukimi sing paling ampuh sing hati-hati iki donyane donya lagi rekoso Dunyane lagi rekoso niki. wong tetangisan Ngapunten pinten taun? nek dong hati-hati bakal mulya sing dong hati-hati Nggih. Ekonomine mboten karu-karuan niki. oke wong dong mangan kanca padha kanca dhewe Oh, ngoten. ning ya sing ikhlas Nggih. ikhlas Nggih. nulung kate ikhlas ora iso nggawa bondo ya nggawa donga Lah sing kula lampahi ngeten niki pripun? Sae mboten? pun boten sadi omongke mawon Nggih. kathah sing do remen sing sampun pindah alam Nggih. Ngapunten niki mang criyosi. Kersane niki kanca-kanca ngertos menawi teng alam mriku niku rasane pripun menawi mboten gadah pepadang. Kersane tambah imane. hati-hati neng kono nonido peteng do ratu kados panjenengan Nggih. ora doani
teng mriku niku wonten siksa mboten? Ora ana siksa. Wontene napa? Siksa awake dhewe. Biyen uripe ning alam donya kaya apa ya kuwi sing dadi molone awake dhewe. Oh ngoten. Lah nek sing surga niku nggih enten. Wong nanti pepadang kuwi kaya ning surga. Wah, Iso ngoten. lunga nang Ngoten bebas nggih. bebas. Dadi kuwatah niki sing do pepetangan niki. Oke. Yo aku barang iki Oh, iso cerita mergo aku nglakoni dhewe. wingi-wingi jenenge peteng. Tang nang cekelan pusaka kuwi mau Lah pusakane mboten murup. ora ana artine. Oh, mboten enten artine. Mergo kemudian cekel kendorake maksiat. Oh, ngoten. Aku lah berkahe sangka kuwi mau mergo njaga Wah, nggih. kabeh ana hikmahe. Nggih. Jenengan sakniki raose pripun? Ya Gus matur sembah nuwun sedanten kemawon ora iso suwe. Awak iki sing kanggo aku seraku. Nggih. Pun lajeng kondur. Kula dereke nggih. Nggih, monggo kula dereke.